Itu orang mabuk darah ya. Alhamdulillah. Kita. J. Al-Fatihah. Mulai lagi wa akhraja Naim aidan fi dalail an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa syuri radhiyallahu anhu. Lawatan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma staddal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadda semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget nyiksane maksudnya. Lama tada semangsane banget nyiksane sapa al-musyrikuuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko dawuh sapa Nabi li ammihi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammihi paman ingsun. Inna woha satamne Allah Ta'ala Azza wa Jalla iku nasirun udat sing mesti bakal nulungi. Nasirun udat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi di kaumin kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, alihim ngatasi kaum poroh Quraisyin, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepele izan krana ngrasa agung, ngrasa terhormat, ngrasa mulya fi dzatillahi ta'ala krana dzati Allah Ta'ala. Sambi mongko kula aturi derena panjenengan di iklan ingsun ila ukaza maring pasar ukat. Pasar sing kawasan Mekah. Pak hari ini mongko merono panjenengan ni ingsun mana zila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun hum ing al-Arab ila wa azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuuni lan napa nggih nempatno sapa ngarep utawi napa nggih ngrumat sapa ngarep ni ingsun hatta ubaligo tiga nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla ma ing perkara arsalani kang utus sapa Allah ning ingsun diklan mah kala mengko dawuh sapa Al-Abbas Abbas yapna akhi indi lumako sira ila ukazo maring ukat ana mengko te ingsun madin mung sing liwat maka sertane sira hatta julaka tiga nujon ingsun ka ing sira alamana cikal ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada among ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikitabken kelan kabilah sakit. Semasta kromong nuli ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah bisa nanti ing dalem taune Nabi. Falam makana mongko semangsane ana apa al-amul muqbil apa taun sing arep. Wadhalika te mengkon-mengkon al-amul muqbil khina amara Allah taala. Ayu lina yen to terus terang sapa Nabi addu'a ngajak-ajak maring Allah. Laki moko ketemu sapa Nabi Absittah ing wong 6. Ngene ku nafaru Khazrajin wal Ausin. Ngene ku kelompok Khazraj lan Aus. As'ad bin Zararah wa Abul Haitham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Falakia moko ketemu hum ing Absittah sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyamina. Si ayami mina ing dalam piro-piro dina-dinane mina. Ini kok ayam tasrek. Inda jamratil aqobati ana ing kawasan jamratil aqobah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal sama kopinara sapa Nabi ilahi metuki maring sittatu nafarin. Pada aku mongko ajak-ajak sapa Nabi ing sittatu nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembah ning Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani bin ba'atan kang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasa'alu mongko padha njaluk sapa sittatu nafarin ku ing Kanjeng Nabi. Ayak ridho yen tong mulangno utawa ngetokno sapa nabi to macana sapa nabi alih ing atase sittatu nafarin. Ma ing perkara awak ingkang pane wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Pakor ama komaca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surah Ibrahim wa iqala Ibrahim rabbi ja'al hadza baladan amina.
ila akhir surat. Faraqqa mongko dadi luluh nggih, dadi halus, dadi luluh sapa kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk, dadi santun sapa kaum. Khina sami'un alikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyembadani sapa kaum. Pamar mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib, bahwa di Abbas yukallibuhum. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausin wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa'arafa mongko ngenali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Abbas ibnu akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukan Yasrib, yaiku penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ming Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qablihim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan. Faja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj nek ingsun wasat dabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladihim. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj nek ingsun ila biladihim maring negarane Aus lan Khazraj. Pana jala mongko tumurun sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib wa aqala lan nyancang sapa Abbas rokhilatahu ing tunggangane Sayyid Abbas sumako ala lagum ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. He kelompok Aus lan Khazraj, hadza utawi iki ku ibnu akhi iku anake keluarga ingsun. Wa wa ahabbun nas ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nas luwes seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedhak tumuhu iku benerno sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aratum lan ngarepno sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temen ingsun uridu ngarepno ingsun lan aku den ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mausikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bi kelawan mausiki. Tatma inu ingkang dadi tenang bi kelawan mausiki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tuqdidu lan orang nginakno sira ing Muhammad, wala takuru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna sira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al yahudu Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lagu maring Muhammad iku aduun iku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa dawe Said Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Said Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi sak dan wa sabah faqala ya Rasulullah. Idzan kula aturi ngizini panjenengan nana maring kita fal nujib. Mongko ngeke hak jawab ingsun hu ing Said Abbas ghaira muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa drika kelan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh liseen maring perkara mimasa yang perkara takrau kang gedeng sira ila tasdikon kecuali benerno li ijabatika. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghaira muttahimin. Jawab sira ku ing Sayyid Abbas ghaira muttahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kalau terus nang dihafal ini, kalau terang nori muka dimai. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terangkan dalam sejarah Islam, yang paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan, ya, suku, kabilah, ras, marga, itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan. Bahkan dalam proses nopo dakwahnya, dalam proses nopo dakwah. Tak gento-gentone wong Quraisy itu gudeng ben setiap saat ingin bunuh nopo. Nah, tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabuk bapak dhewe tabuk wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal anak omah yo tabuk-tabukan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dene sing keblondro. Padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah.
Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Dalam musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama di Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu baru rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau kalian ini malah. Mungkin lewat sejarah ini sampai ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, soal agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah nawa kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib nih tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku, itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak, karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa miwaro Ishak apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS. Sing lahirno Ali Saron CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa apa? Bangsa. Mulane nek cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nek kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Muga sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak ada anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan Sweden tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lawang Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan
agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, saya nak liane Yerusalem, PPN rapopo, misalnya jalur Gaza masih masalah itu apa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham mok napa? Misanan. Lane wong ku gedeng misanan tuwa, beruang mbek misanan mesti ra cocok. Iku sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indadabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail anisbatuhu pamuntan. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mane artis-artis jenis Sarah itu anut mbah-mbah dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, Sarah nu bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Nglahirno Nabi Ishak, nglahirno Nabi Yakub. Lah pas Nabi Yakub ku nglahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk nglahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melawan buana, terdiri didol, sampai dulur-dulure, jadi di Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Dan mulai di Nabi Yusuf di masalah, kau tahu sama, Mbak Zulekha sing ayu, sempat kesensen. Lalu Mesir itu negara Islam lain, tarik perutnya agak membabai di situ. Sing Nabi lah, itu raja. Itu ada sejarah, jadi kabeh. Lalu ada teori sejarah berulang. Nabi Yusuf wis nabi, ana walakot hamad bihi wa hamman apa? Iya. Ya cuma Nabi ora tidak selingkuh, Nabi ya tahu hamman apa? Iya. Nabi Yusuf dia turunan Joteng Putih Mesir karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ning tingkar ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora mela-mela, ora urusane mela-mela. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Ngene wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenan. Pak. Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nek melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, Pak. Niku mun sunatullah. Lha kok ora usah protes. Seneng nyen babam wis ngono iku. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah napa? Nabi Ibrahim wong saleh lha napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan sampai wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ke Amazon, ke Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke Tembudi, Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ana kiai kok prilakune masuk akal, ora pati kiai. Lah kiai kudu duwe sisi-sisi ora pati masuk akal. Wong kiai ana ilmune ning Jawa Timur, kiai wali. Wong sekarang marat dijalui dhuwit. Di umat marat dijalui dhuwit. Nah, sugih ora pati dijalui dhuwit. Kadang umat itu kok, ya sing marat malah dijalui dhuwit sugih boten.
Kowe wis melarat, terang ana iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Dadi kita jalur dhuwit ben tau ngamal. Nah iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kalau nggak kiai kok warai. Paham ya? Wali-wali ku wis seneng dijaluk murid sing melarat timbang si sugih. Alasane sederhana, kowe wis melarat mencan dadi wali wong donya wis kere. Dadi nak melarat jamet medhen. Nang melarat nang dadi wali nang wis sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat rantuk nopo. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad. Napa? Mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung masjid. Mulai dhisik agar sing betane masjid wong kere. Sahabat juga wis mulai agar dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jek masjid wong kere-kere. Lah Nabi lalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jek masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi ke pengumuman. Sopo yo di antara kalian sing iso hormat tamuku. Jadi sing kere-kere ya ono kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Cek ke opo. Ya ora cukup karo kere opo. Ora, waduh payah tamu wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere enggak. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kan apa? Cung para anak Utsman jalono duit gue hormat. Oh, ya sing kere iki sing iki. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten mungkin. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Sekarang anak itu turun nggak cilik, saya kena 3 kali diturun kena. Tapi mau sak porsi pak, ya gampang lampunya dipateni. Bareng tamu itu hormat, lampu dipateni, ya gelondangan bareng, tawangannya di ono teng anjani. Bareng gelondangan bareng, sana anjani, tamunya suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan, karena perjalanannya panjang, pakai onta, di rano marung. Paham ya? Nah saya kira bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Kalau dijamu makan pas itu jamaah subuh kanjeng Nabi manjen Nabi. Jadi ini kanjeng Nabi pangeran dulu ambek kue ku guyu saking senenge ambek kue. Lah sudi ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring mbek sendok glontangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi yaiku wong melarat dilatih ngamal iki semburu dicatat santri-santri melarat-melarat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja dianggap terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya rantuk. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar, wong bojone hamil tua ditinggal. Mereka juga gedeng jamaah tabligh teman-teman bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanate Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane apa? Nek angger kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan ning gone padang napa? Pas.
Akhirnya pape ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzai zar'in inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata al afidatam nama minan. Wes walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah mlayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena sofa napa wal marwah. Pas mlayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang dadi air napa Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Barang wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh dadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Lah dia lari kayak gedeng teman-teman aro kamel tua bojone tinggal ben ono asal niru Ibrahim lho ora pergo wedi biaya itu. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baitin apa? Wa Ismail diangkat ulang. Yes, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa id yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makam napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau odo ora iso ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah iku dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu ngebangun. Desain Ka'bah setinggi itu nak agak anggota tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang wa idya fa Ibrahimul qawaida minal baitin apa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lairno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek bangsa Arab artine turunan Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku ngurung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir zaman. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing andani pendeta, Rahibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngadil nek iku anak. Tapi ora anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nah calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Siapa ngomong kenapa? Yo, ini ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok wabena katifaihi khotamun nubuwah. Nenggone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur rolas.
Ketika Nabi umur 21 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya, ini ku dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Dia mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisarah jeneng napa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajriul jabini lainiyud dawai. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ning perjalanan Muhammad? Wajane iku niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit arah-arah napa jenenge? Iyu-iyupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon Nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi terus ganteng. Dadi umpama elek kriting pese ya wong ra ngandel. Mergo sake umat ra iso gaya, paham ya? Kula nu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nah di Nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di Nabi elek puasa kriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek kriting pesek, wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya sunah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora samim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Dari presiden Indonesia kruiteng elek ndak puasa. Kuwi pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup Pak, ora usah presiden. Iku sunat wong, gua antek Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, lah iku Nabi akhir. Akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini kok nonton ada sambung Ustaz. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mampu. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat mampu Khadijah. Walhasil suatu saat niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Tapi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwon kok. Yaiku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun, lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Yaiku sing diarani malaikat kaya sing teka ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'a bihi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad yo kaitane Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna Ami, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mak. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khijiyahu. Masa jeneng kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya?
Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir-tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Madinah, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahili yang goblok ora roh dur, paham ora roh napa? Sehingga orang-orang Madinah yaitu yang dulu namanya Yatsrib penasaran sapa to sing calon nabi akhir zaman dari wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, kita Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ngene iku bapake Ibnu Abbas. Alhasil wala-wali cerita badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yatsrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papa kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Itu disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Tenggosur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma niku dulure Sayyidah sinten Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu masak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten Sayyidah sinten Asma. Saking gosor ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong cawe wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh apa kok dhuwur gunung. Tol al-Badrun apa? Alena. Jadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut tol al-Badrun alena min saniyatil wada wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan nanti diundi. Mereka wis jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwahi Nabi. Lah nek ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman kaya rukene Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Apa niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Tola al-Badrun apa? Alena min saniyatil. Lalu tengene tarik-tarik lucu. Caca putri kepengen rondi to sing jadi nabi. Lala sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing di dhuwur loteng mamang. Ora, terangane Nabi bare enak iku biasa. Kata ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku.
Barang ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lho nek iku jeneng Nabi tenan. Lan sing rumangsa rapati ganteng ya yo pede temen-temen. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale Nabi sesuntune gowang kriting pesek endek wah matane wong ngono. Sake umate gak pede. Dia pemimpin orang ganteng. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing aku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen ning Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah ngene musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Nggih napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu alasannya ora pantes sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, cara seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nah panu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artine melane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong muda. Lah iso mali radil kan ora sofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mok wong wedok? Pak, semari radil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak sawa kudu napa? Mutu. Wis macam-macam. Sampai jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Sakniki masalah samawi sudah tidak jelas glundrungnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupane masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku dadi Imam Mahdi. Mbok ana Solikin Joko sapa dadi satria napa? Piningit. Mergo informasi langit panjen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat dengan ngenteni satria Piningit Ratu ra Megawati loro. Jadi nak wong PDIP berarti muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit, paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tontowi itu ada Solihin dulu Joko Piningit. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama ora kelene. Nanti ulama kelene dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah wong ngandel gampang. Saya niki boten. Ngaku nabi wonge ora jelas ganteng. Ya wis. Sampeyan tak critani Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq lima bena ate. Lho dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Lalu saya nak di bojo, di anak jenenge Jawa, orang ngarakanku nabi. Mereka jenenge Mahdi itu jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad.
Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden itu swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu entek ini, paham? Wah, gue jeneng Jawa lah, sementing gak ngaku apa? Jadi penjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi seneng presiden lang orang muni Ratu Adil tapi satria apa? Ini. Engkau versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur, Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Dan dia tak gagah kon milok abah. Ben seru, paham ya? Lah saiki kiai milok apa kok rocker. Dulu itu sahabat tuh rambutnya dipilok apa? Abang. Malah nek kelompok An-Nadir, malah nek kula nak orang dari sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke lho. Paham. Lha itu semuanya informasi langit, mergo jare Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah ning Timur diartekno Sulawesi Budi kelompok. Padahal pada timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur Budi Jepang. Nah, gawe Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau Budi Jepang malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ana gerhana. Nehru ketika mati Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap nopo. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah dulu itu orang terjadi sekte. Jadi uang mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah ya wali kabeh napa. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qib. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau tidak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wala yankisfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Berarti pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Di tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat ke Fir'aun di tanggal 10 napa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delala dan Husain dibantai pas 10 napa? Akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede ngubah keris dengan tadi. Sementing ana sing dikenak. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Jadi delala kersane. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. Layang kesifani limauti ahadin wala lihayat. Lane jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane
Wali-wali riyen nak damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Lah ban pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Mulane bentuke hekal ora karuan, kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi repot lho, ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sektor yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edin ini. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah di dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ada dibasmi mulane jahat-jahat wong riyen napa Timur. Paham? Ke alasannya oleh gaya hukum analogi, hukum kias, pengerane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah teng ilmu tasawuf lha Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah akhire manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno bela tapi kadang ra paham, repot. Pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, wae takwal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknane iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Wong nek muka syafa hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia boten enten. Kenapa kok ndak ana? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasannya, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe ya pengira. Oksigen gak duwe rasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane pengiran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewean. Mulane walaqad jitumu nafurata kama khalaqnakum napa awwala marra. Perasaane tiyang mbek pengiran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane iki biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ono dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng wali anyaran. Wali swasta. Nasine rong khatam ya. Wali-wali saya. Lah wali dadi wali urip napa dhewe? Dhewean kaya ora ana apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya ki ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang Abu Yazid Al-Bustami lu dijak mlaku-mlaku pangeran di dono swarga. Ditakoki, "Ya apa Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Di dono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak ya Allah." Paling di dono alam sing indah-indah ajaibil malakut, "Apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Yang kamu tertarik apa? Ya engkau. Wonten kowe wali tenan jenengan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris ta Italia ya klasmen papan tengah apa papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam, "Law asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha." Kuwi lha apa dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe dhe nurul basirah
Roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan suktu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya suktu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe kudu neraka, mergo sampeyan suktu wa. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho wa. Kaya saiki pangeran cek nganggur. Ridho wa dan suktu wa jalan mulai sekarang. Nah kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho wa yo mulai sekarang. Takut dari suktu wa yo mulai. Pangeran anane saiki kok enteni nganti sok ben kesuwen. Cara sing aran hikam napa? Ini law asrafa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ini. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham nggih? Kalau ngono ora usah mbok sedekah ora karo pati matur nuwun rugi. Ya ora usah mbok pito ora karo gelo. Dadi ya rugi. Paham nggih? No tak koyo kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan niku cek enak. Ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah anak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang. Suktu Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nyaman mulai saiki. Kula ora ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat nyerah kalau paham, mbek ngono ora to, Pak. Pahame muni sesat gak? Sing ngeklaim mung tasawuf lha wong bingung sempurna to. Sing wong syariat ra paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir, ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ra paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong larat. Nah, seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub ngono mesti klub bingung. Sukses ora ngarah malah mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Mane kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati. Mergo Mustafa serak kejet-kejet ora omongan ora ngaji, matek-tek dipendem. Tapi cara pengiran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La taqtabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok sama alam dunia, saiki pindah ning alam pengira. Ketika Nabi majidno jihad, cara wong sing jangkal kaya omong Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong marang swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong bidane swarga. Paham ya? Dewe ora sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nek longso. Nak wong ditetir longso metu kali bapak lah tetep napa? Tugale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tuwa di bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi apa sugen. Ono ah. Iri wae nak gawe kiai iso kawin siri tak dapat ra iso malah gampang ngomong iri akbar. Kawin siri kok delok-elok ana hukum negara jadi menambah kemiskinan kok nasib perempuan ndak jelas.
Wong sing dirapi ruhe itu kan ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nah cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Jika dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis ora ana. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sampeyan matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah. Wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidina tol napa? Swarga ketemu ning swarga. Ning swarga ora ono denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu begitu. Padahal ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pangeran beda la tahsaban alladzina qutilu fi sabilillah napa amma ta istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darani urip. Nah cara pangeran jebok oten. Jasad itu gak penting, sementing ruh. Ketika Mustafa mati ya dipendem jasad, ruh mau pindah ngoten. Ruh enggak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis roh mati wae selalu naka anir roh kulir roh kombin amrin apa Robbi urusan roh ra ono urip ra ono mati cuma roh-rohen saiki jeneng roh ning jasad roh bariku ya pindah tapi ra ono napa lah pangeran karena perso pergerakan roh pangeran ra tau darani ono wong mati sing mati jasad nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Acara pangeran ya mindah masal ning swarga ngono. Sederhana asale cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lepas ini betul guyon tapi ada bang ilmunya ini mau terus. Ini kau kulon biasanya nak rolas mulut-mulutan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin bertanya ini mulutan kono. Jelas nyata nih. Dalam banyak hal pulau acara-acara Maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya jalu ngerameni wong terbangan, suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng Nabi jadi bisa. Musiknya Israel nak ngerebana duduk ngalor gitu, jam 12. Mungkin wae cara kota nak bengi lho litas kunufi bengi wayahan. Itu tetap melayani filosofi Quran kalau boten cocok. Anu kula ngerti sudah mengajian, boten ate kula sudah mengajian dulu. Ini kula terkenal ra gelem pidato mulut aja. Usume kiai bodo kan mulut. Coba kaya tang. Gus kula suwun Gus pengajian jenenge. Aku ora tau ngaji bengi. Nggih najinan Rino lah, Rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni Rino didik wong Islam nganggur. Nggih naoten sore kok. Omam di Jepor, wara pas sore ra cukup wektu kok nak berangkat. Angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, menen bakate ning ngono rezekine ning ngono. Lah rezekiku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas dulu kadang-kadang repot. Sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikitnya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat. Misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu nggak sadar. Pakai apa? Isek. Pakai apa? Isek. Misalnya begini, da'mat da'at hunna sorofi nabiyihim wahkum bima si'tamat fansihi wa kasih. Fa'innahum samsu fadlunhum kawakibuat. Da'mat da'at hunna sorof.
masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, dakmat da'adhun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu ditutuki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Mungkin anak pangeran tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Soalnya repot loh, ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi nah Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad dengan jadat-jadat niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua masuknya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang dibar janji, ditiba, di maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? Dakmat da'adhun nasr. Sama sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi Nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya nganti mati nih, jarene diangkat ning langit. Arep. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing gitu. Ditulisi kenaikan kok malah iman napa? Kenaikan ra ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih yo bingung dari Nabi Isa juga. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahir, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender Islam bingung, supaya tanggal itu bingung. Namun wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Pak, muni kelahiran dene yakin ndak tenan Yesus dilahirno 20 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu yang bisa foto-foto mesti bahasa itu gak waduh bahasa nasional, mungkin ini menghindari. Itu yang katanya repot. Apa kalender yang katanya repot? Nah dia ini khawatir. Penerbitnya khawatir bela apa? Bela iman. Paham? Sementara orang Islam radikal kalender ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ada. Mau lidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah Kristen kan bisa kabeh, kenaikan wafat sama apa? Kelahiran. Nah kalau dari Islam mesti rapati percaya. Masa betul kata aja. Betul wajib Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله